Sapa, Mas? Oke, Dek Winong. Wah iki. Yo. Kita mau Dek Winong mau gitu. Dek Winong iki Jiro Lupat. Nah, nomor 4 dari sini. Oh iya. Nah. Winong, yo. Spotnya apa ya? Sampak menyuruh. Gen semangat kok ya. Apik tenan iki mau Lah sampe. ya. Kaya wong ngobong boto. Wah, gumuk. Gen geni lho. Nah itu. Kok ya sampah toh Pak? Lah apa? Baleni apa piye? Enggak, udah cukup. Astagfirullahaladzim, apa ini? Weh. Weh, lah iki. Wah. Iki sapa? Oh ya. Iki sapa ya? Jenenge sapa ya iki? Nggih, Amit nyun sewu nggih, Pak. Yo, wayo. Niki asmane sinten? Weh. Mbah Hadi Sutomo Kentir. Sapa? Oh ya, Wah, iki jan penggemarmu lho, Nduk, kuwi, Nduk. Apa? Ayo, gelut. Wis, Ayo. Mbah. Simbah. Wis dongane Simbah, aku tetap sehat sakano. Hah? Nah. Nggih. Ayo. Mbah sapa? Ya omongan ora nek base blas. Aku. Oh. Omongane ra nganggo bas. Omongan kok kaya Mbah Haji Sutopo Kentir. Yo salam yo Mbah. Telu Mbah, aja oke-oke. Sik. Engko ndak gulane kemudunen. Ora aku ki mengar kei mic mboten kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes Suwen. Iki suarane kok kaya ketekan demit. ora nganggo bas. Iya iki ngebar iki aku wis kok, Mbah. Kadek lagi nek iki ada bae. Wis, tenang. Oh iya wis nah niku cocok niku. Sejarah baru ki arek Pak Demarwata arek gelut karo wong itu. Betul itu. ya padha kok. Pripun? Padha esane. Oh padha. Nek kono Sak genre. Mbah Topo. Ku gek-gek padha-padha CEO. Heeh. Kae mau jenenge kae Mbah Hadi Marwoto. Nah. Ketoke CEO. Mbah Hadi Marwoto nggih. Hadi Marwoto piye? Sinten? Sinten? Weh. Oh. Kae Oh iya. jane ora kurang Mbah Ming salah le ngitung. Heeh. Heeh. Luber. Heeh. Oh. Awas dawah korek. Awas lho kuwi. Oh nggih. Niku mau kan Iki kok malah disanranjen. niki mau kan 50.000 mari kangen to. Karek mudare. Aja. Aja. Iki mare dalang laris lho. Amin. Alhamdulillah nggih. Wah, janes. Malah Nggih. dilari. Lagune apa, Oh, Mbah? nyuwun kawelasan, nggih. Amin, matur nuwun. Ini tadi 50.000 kan mari kangen nek tambah 10.000 tambah sagongan. Kayak iki kayak iki apa ora panas to raine dikeki gamping. Aja nyepelekke wong kaya ngono kae. Wayangan ki biasane nek ketemu wong kaya ngono kae malah dadi laris dadi. Amin, amin. Ora aku tok sing ngomong. Nggih. Teh bagusé omong. Bola bali ngalami aku. Iya, itu tadi mari kangen panyuwunane. Mari kangen. Mula kudu dituruti. Oh, Kan nggih. sak lagu to. Nggih. Siap. Turun tono, Duk. Mari kangen. Sak Dalam lagu mau tambahan 10.000. tambah sagongan. Medhit banget cah iki. Nglagane piyae sepuh wong tuwa iki ya paling ora ya 5 lagu ngono lho. Lah kan 50.000 nek mari kangen nek 10.000 tambah sagongan niku sak gotrotok tambah. Iya. Aja petung banget-banget. Oh, Diparoro aku kene. Sekeng. Yo. Ya. Yo, mari kangen. Heeh.
iki sapa ngerti entuk sawabe saka piyayi luhur iki. Amin. Mbah niku jenengan nyolong behane sapa? Kayak alah. Ngandel lah, tekmu dhewe dikutuk. Iki dadi ra nganggo apa-apa. Gonmu, Nduk. Gonmu dijikuk mau. Lemu memen nang ngendi? Wis, ora sampe mantu kowe. Nduk winong. Lemun nyeleke bea waton wae Mboten sanes niku, Mbah. Nduk winong. Dalam. Satu lagi. Apa? Turangga Asmara. Iya. Oh, ini lagu baru ini. Lagu baru. Ora apa yo sekali-kali ngono, aja nom-nom kabeh kok. Lagu baru. Durung. Oke. Nah, sip. Ora nganggo bas ngomong. Ora ngopo. Ya wis ora apa-apa, kuwi kabeh sing penting seneng karo wayang ku jalan ngopo kowe aja cerewet wae kowe. Tak obak-obak raimu ya. Apike ora jamak. Turangga mboten sah nganggo bawa, Nduk. Oh iya. Iya. Seneng kowe Iki mesti. sing 10.000 mau iki. Oh iya, sing 10. Pak D, dalam nika lagu ciptaan kula piyambak. Weh, lah aku lagi Turangga ngerti ya. Asmara. Turangga Asmara. Turangga niku jaran. Wis ngerti. Asmara niku Wis marwata. ngarani. Dadi marwata untune kaya jaran. Nggih. Yo ben uang masuk akeh. Jaran niku lambang keberanian. Wah, Jaran kok apa? Keberanian. Jaran ki dijarke separan-paran. Kalih kekuatan. Oh, dijarke. Separan-paran. Nek turangga nek metu direnggo-renggo kuwi jaran kraton. Weh, kula malah nembe ngertosi, Pak D. Nek belu Bro, kulite gedibel mripate mlulu kuwi anak jaran. niku anak jaran. Oh. Nek keledhe. Lah. Nek keledai iki isine sok 3, sok 4, kulite ijo. Oh, nika. Nggih. kayak kedelai. Sok damel tempe. Sing cetha iki marwata, mar ki dawa, wata ki untu. Oh, ngono. Waduh iki. Weh ora apa-apa untune dawa malah dadi rejeki. Nek aku bagus malah tak nggo rebutan cah-cah iki. Ngene malah Pede banget Pede rebutan banget cacah sih. iki. ngene wae rabi ping 3 kok melu. Weh. Coba rupaku kaya Agung. Wah. Pripun? Ora piye-piye. Ora wani. Telu barep kawe acah tegaya iki. Turangga Asmara. Ya. Lambang kekuatan turangga niku. Heeh, kuwi konotasine kaya Kama Sutra to jure. Dong aku. Ayo, Nduk. Buka apa iki? Buka napa niki? Buka cangkem. Anu napa? Maksude buka celuk. Oh iya. Blangkonmu lodokno sik, kok mau ndangak terus. Nek semangatan ngeten iki kok, Pak D. Ayo. Sok ndangak terus dadi Le nyamang kowe melu ndangak ngono. ya, Nduk. Seberapa itu tintingane? Lelong. Lambemu jebles Deh, saron. segitu ya. Nggih. Nah, ya. Degar sapolae wong teman tresna rasane kaya ngene. Gandrung moyo nganti bingung aduh piye. Tresnaku gede-gedene
bontot siap. Biasa wae ora usah paketan kae. Atiku wis ora srontok nunggu sepetina nganti wis ganti warsa gak yakin dan rene yo Awas. Rada minggir, Mbak, rada minggir. Ya. Ya. Wah, wis. Wis diseni kan.
Karangan sampean dhewe, Mas. Pripun? Karangan sampean dhewe. Lagunya. Nggih, kalau aransemen jaranannya kan